Si Fune BGM geledek bolo. Ngene iki tandane apa ngene iki? Econ. Wis remuk. Remuk. Alah tinggal turu. Koncone mancing lho tinggal turu lho. Piye iki? Jur. Raling banyu nemu sarung di panci. Kelecon suwung. Awan-awanan. Terus makate awan. Allah ya Allah lah. Gonjal lele. Wes rupo iki. Ya iki. Kene banyu ne tekan Sebrejo iki. Kondisi spot. Ketan dermaga Sebrejo bolo. Ya iki arek semono tok. Jangan macam yang tengah kayak aku loh, eh, mana? Ini, kata semua ke? Cuma casting aku. Enggak casting kau, yes. Dengan cepat. Ya, serata. Sepot, dia nyobok aku. Deprok aja bala. Yoi, sepot deprok. Eh, tapi ya, ini nyobok selakang loh, nak. Mana ya? Karmu, nanti. Terus pakai. Ini badai malah kira-kira. Dewe iki kae wong wis jos tenan. Jos. Ora bisa dewe. Mantap iki sene wong mancing iki yo. Iki. Ya. Oh. Nek lambes-lambes ya. Ora bisa wis ngawe-awe. Ngawe. Iki watok kene iki. Wis jos tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang nih kawan mancing mania. Ini kita mancing di BGM. BGM bareng wong repot. Kencanan jam biru maka jam biru ana lho. Koen kencanan nih sing bener tengah 5 lho. Sampai rumah itu jam 7 lebih. Turu lho. Eh, remuk tenan. Spote. Jane spote jos nih lho. Ambis berduri. Wah, jos nyeneng ke tenan. Ae lho. Ya ana li serombot tok ae ngawe-awe serombot. Oh. Full serombot.
serobot tok wis genah ngene iki tetep iwak tok WGM wis robot iwak tok. Wis genah iki iwake do jengkang-jengkangan iki. Yakin ya. Patok. Bareng lek jon petes. Wis tapi aja ngaran. Ting seneng bae. Jos pokoke. Ya lek jon nek kemrungsung ae. Nyemplung anggere reti banyu segege gage-gage. Koncone terus ra digagas. Lagi salin lho koncone. Padahal mangkate kencang tengah 5, jam 7 lagi tekan. Sebong serapokro kae dinetne. Jenenge jon petes ya siki. Itu karene nyobok sak dodo tenanan ora. Petas sampe jam piro iki nggo nyobok sak dodo. Biasane peper. Wah, nyobok sak dodo lek. Nyobok sak dodo. Kok nyobok sak dodo ora masuk angin kok. Peper wae. Biasane piye lho? Pia date ora dodo. Gayamu ya nyoba sak dodo. Oh alah. Pitung wae adat lek. Wis. Sepati lebel lho. Eh, jotren. Ini kira sepati damanmu bolo. Alalalal. Pirai watok ini iki. Eh? Ini kau pori rai wak tok ini, sepotok kau yang ini gilu gilu. Alah, iwak li, ada le, nyantol lampes le itu tele, ada, aduh yang, aduh, remuk le, rutinitas bolor, ritual bolor, kita bom dulu nih kedalaman ini. Hasil. Ya Mbah ra ngarani Mbah. Ben. Sak entuk-entuke. Ben. Sak entuk-entuke. Oh kan mburiku sing ngesan ya. Langsung. Elalalalalala. Lumut habis langsung. Nul alat duk alalalalala. Iya ya. Alat duk alalalalala. Iya ya ya lalala langsung mumpul. Wah iya. Pororo bolo. Siapa ini? Eh siwake pororo ngene iki bolo arepe meneh iki WGM bolo ya ampun wis ra apa tembunge mah ya ora ngarani kok butuh seneng tok ditampa wis mental meneh duk alalalalalalala lele halo iwak yo pororo kabeh bolo bolo iki pindah ngendingkan ya ger pororo wadadadadada iya taki pindah kan ya pelung lap pindah kan pelung lap iwak menale. Oh, lemu-lemu kene le. Iki nek ndak lemu iki. Lele Jon. Mayan iki. Alalalalala iwak es berwegi emro kalau lu panik iki sing panik iki gua apa kok panik. Nunglap. Oh, cemplung ge lah tanpa dia. Aduh lu skip lu iki lho.
Aduk, ala, iwak mana beras leh, berat pororo nih kok. Iki tanpa edit, tanpa skip-skipan ini mancingnya gini, ngirit-ngedit. Lumut, kemplung lumut, betulnya iwak ini. Nah. Ala iwak le. Gampang ini lho le kepanik kok ngendi lho. Yang Pak pun panik ya angel Pak pun panik. Pak umum. Iki tanpa tak skip iki. Ngirit ngedit. Ngirit ngedit we. Semene le, udah gede le. Lumayan ki. Wis, elak tenan. Anjingnya sudah sampai sini bolo. Dan hari ini hasilnya nih, ikannya nih. Ini ikannya. Wis ra umum pokoke. Ini ikane. Ora umum bolo, sak meniki karep menggo apa cingko iwake. Alalalalala, iwak tok kaya ngene iki. Dia aja ngarani. Aja ngarani sebeteng ya ra. Wis ngeri deh. Wis ngeri. WGM iki. Alah. Oke, titik kene iki to. Titik kene iki. Ah sing ketondo. Enak. Suara diesel neng kono langsung maju ngarepe. Wes kena kene iki watok nih serangko. Duduh pokoke. Nang mriki